Bapak Ibu menika mbok ndamel saged kawilujengan kangge nginten sukmanipun Lek Tumirah ingkang langkung nuju 100 dintenipun lan dipun telasaken tinggal. Nonton untuk Pak Kalek menyampaikan. Sembayangan ngintun sukmanipun Mbak Yutu Mirah ingkang wekdal menika sampun 100 dinten lan ugi menika miras pantes ngantos dumugi 1000 dintenipun dipun gerbo wonten ing wekdal menika lan pilih ing samangke kangge kula nanduraken wonten kirang langkungipun saestu nyuwun pangapunten awit nggih mila saking winatosing pribadi kawula. Kanthi mekaten monggo ingkang sepuh tansah kasuwun kapungestunipun ingkang pandhurung pangujinipun. Iki menanggi kita sareng-sareng nyekseni mugi monggo sami sareng-sareng ndedonga sembahyang kangge ngucupaken wilujengan menika kanthi kula dherekaken nggih mugi sedaya mangke saged tinampi wonten ing kersa dalem Gusti lan mugi laras kaliyan kersa dalem Gusti anggenipun raos wilujengan saking keluarga Brayat Bayu Wiritomo wonten ing wekdal menika. Kanthi menika saestu monggo kita nyawiji ing tetara karsa monggo kita saged ngaturaken agung panuwun saha panuwun wonten ing kersa dalem Gusti pisan menika saking Brayat saestu pangaturaken atur panuwun wonten kersa dalem Gusti nggih pinaringan kasehatan kawilujengan ugi rejeki lumantar ulo daling bumi sarining daya ugi pakaryanipun manungsa saking Gusti dumateng Brayat saha keluarga Mbahya Wiritomo sedayanipun. Lan saperangan rejeki menika inggih dipun racik dipun rakit minangka taos wilujengan sarana anggenipun ngaturaken donga sembahyangan atur panuwun saha panuwun langkung-langkung wonten ing wekdal menika kagem ngintun sukmanipun Mbak Yutu Mirah mugi saestu wonten ing donga sembahyangan menika sedaya kekirangan kalepatan saha dosanipun utawa kesanipun kaapuntena sehingga kanthi mekaten saged luwar kalis lolos lulus nampi kamulyan langgeng wonten ing swarga ingkang mulya saha ingkang langgeng menika. Ugi kanthi mekaten saking Brayat saha keluarga ugi tangkes supen sesarengan kaliyan ngintun donga sembahyangan Mbak Yutu Mirah menika mugi sedaya leluhur-leluhuripun ingkang mbok pilih wonten ing wekdal menika dereng pikantuk kamulyan langgeng kasuwunaken ugi sesarengan kaliyan sukmanipun Mbak Yutu Mirah saged suwan wonten ing kersa dalem Gusti kempal kalian para suci tinakat kalian Gusti ingkang maha suci. Ugi tangkes supen kanthi wilujengan menika ugi tansah nuwun wonten
ngersa dalem Gusti inggih lumantar para suci, para nabi, para tokoh, para pandhita ingkang rikala semanten mila dipun utus dening Gusti wonten ing donya supados dados tapa tuladha kata penggala ingkang gesang ingkang laras kaliyan kesodaran Gusti nglanting menapa ingkang dados tiyaning wilujengan menika paringa kamulyan langgeng ugi sukma-sukma ingkang sinebat ngajeng wonten ing swarga langgeng ingkang lajengipun ugi tangkes supen inggih amargi wilujengan dipun aturaken wonten ing wekdal menika wonten ing papan ing mriki inggih wonten leluhur-leluhur ingkang asring dados lantaran anggenipun ngaturaken panuwun saha panuwun wonten saking Gusti sinebat ingkang dados tikal bakal wonten ing pasarean niki ki sawangi ketur ki sawangi tindamo ugi nglanting menapa ingkang dados tiyanipun wilujengan wonten ing wekdal menika saking keluarganipun Mbah Yu Wiritomo Sodayat kados ingkang sinebat ngajeng saged kasembadan ing salajengipun ugi tangkes supen inggih kanthi wilujengan menika mugi-mugi ing samangke sasampunipun pikantuk kamulyan langgeng wonten ing swarga dinaket kaliyan Gusti saged dados lantaran inggih paringipun berkah saking Gusti dumateng keluarga Sodayat Mbah Yu Wiritomo ingkang tasih lana wonten ing alam donya menika ugi kasawangsulipun saged dados lantaran anggenipun ngaturaken panuwun saha panuwun saking keluarga brayat ingkang tasih gesang wonten ing alam donya amrih sedaya saged nindakaken menapa ingkang dados kewajiban wonten ing gesang inggih pakaryan pambudidaya dumanipun saged tinampi laras kersa dalem Gusti ngantos dumugi ing salajengipun ugi tangkes supen temtu kemawon kagem ing salajengipun kejawi ngaturaken ageng panuwun ugi tansah nyuwun pangapunten mbok bilih wonten ing gesangipun brayat Mbah Yu Wiritomo ingkang teselana wonten ing donya pinanggih wonten kirang wonten lepatipun wonten ingkang boten nuju prana wonten ing ngarsa dalem Gusti tansah kaapuntena lan ing samangkenipun sampun dados keyakinan utawi kapitadosan bilih Gusti ugi nate nalika sedaya ingkang asal saking Gusti ing samangke saged wangsul wonten ing ngarsa dalem Gusti estu menika ing samangke saged kelampah kados ingkang sinebat ngajeng kempal dhateng sedaya ingkang sampun ngrumiyini wonten ing swarga langgeng mekaten ingkang dados donga sembayangan ugi panuwun saha panuwun saking keluarga wonten kirangipun ugi Gusti sampun pirsa saged nyekepi wonten lepatipun Gusti Maha Sae paringa pangapura tresna paring pangapura sedaya donga sembayangan menika inggih dipun wujuti kanthi wilujengan ingkang wonten ing mriki sampun rinacik inggih wonten golong bilikipun menika ngatelaken inggih golong bilikipun lair batin terus ing ati niat saking keluarga mugi sedaya ingkang sinebat ngajeng kadumugen katampi ngarsa dalem Gusti lan sedaya uga rampe ingkang klenak-klenik mawarni-warni inggih mratelaken saking brayat tansah ngaturaken syukur atur panuwun saengga sedaya
nikmat wonten ing gesang ngantos dumugi ing lajengipun lan ugi wonten iku minggahipun inggih wontenipun ulam pembaharan iwen korban ngatelaken bilih mugi tumekaken dira iwen korban dados pangapuraning dosa sae ingkang dipun sunaken donga wonten ing wekdal menika lan ugi ingkang tasih ana wonten ing donya wonten ing neraka mugi saged raos gesang saha raos jiwa raga ingkang sawetahipun saged tinampi sae wonten ing ngarsa Gusti lan ugi sedaya ingkang rinakit wonten ing dipun tunggiraken wontenipun tumpang mugi saged dados sarana mratelaken bilih sedaya ingkang tumantu wujud wonten ing mriki namung tumuju wonten ing ngarsa dalem Pangeran wondene menika wontenipun tumpang pungkur mratelaken bilih wilujengan menika dipun pungkasi ngantos sewu dintenipun menika saged lebur luar kasembadan kadumugen menapa ingkang dipun sedya saking keluarga kagem sukmanipun Bahi Tumbia saha sanes-sanesipun lan ugi wontenipun sekar inggih mratelaken bilih mila sedaya ingkang endah dipeni alumni suci murni ingkang menika inggih sampun dipun paringaken dipun titakaken dening Gusti saged dinagi lestari titiwanti sedaya ingkang asal saking Gusti iki paksa dhateng Gusti lan bilih wonten kirangipun anggenipun kaos wilujengan harta wajib minangka pitumbasipun lan monggo kita sembayangaken sesarengan kunjing asmanipun kawula pitados ing Allah Rama Samawasa nitaken bumi langit sehingga Yesus Kristus pangeran kawula ingkang berkuasa suci saking Maria ingkang Pilatus salam Kristus akan urusan itu di suarga Allah kuasa saking Maria sampai kalau kita suci amin. Mungkiri nuhurna yang Rama yang Putra Tuhin yang Roh di Mesias Mataram Yesus Ibu Maria Tuhin Rama kawula ing swarga sembah bekti kawula Dewi Maria kekasih Allah panjenengan panjenengan sama-sama hamba saha Yesus Dewi Maria Allah kawula sama sembah bekti kawula Dewi Maria kekasih Allah panjenengan sama-sama Soho Kristi Yesus Dewi Maria Ibu Allah sama sembah bekti kawula Dewi Maria kekasih Allah panjenengan Soho Kristi Yesus Dewi Maria Ibu Allah kawula
Ini asma dalam Yesus Gusti mekaten kados atur sedaya sembayangan keluarga menika kadherekaken sanakatan ingkang kempawon niki Gusti ingkang Maha Presa kersa nampi nyembadani Gusti ingkang Maha Tresna tansah paringa pangapura Gusti Maha Mirah tansah paringa berkah kunjung asma Sang Rama yang Putra yang Roh Suci. Amin. Terang. Wijian wis ya. Bukaan. Masih bukaan. Enggak ada. Aku bukaan. Tidak. Batu permen lu jenderal watak-watak. Jenderal. Timot jenderal watak. Watak-watak.
kita ada nang omak nang kene kan. Mboten. Anu rayine melih. Oh. Ragil ya. Ragil urip kan. Ragil urip. Ponate mriki pisan, Kak. ponate. Oh, Ten mriki napa seminggu ya. Ponate. Ampun. Kurang bisa survetnya penyidik. Persis. Non. Kontak kanan katingan donga sembayanganipun nyuwun pamit. Matur nuwun sedaya mawon derekaken. Donganipun kagem adikipun ibu nggih makasih matur nuwun sampun. Matur nuwun. Matur nuwun. Awan. Matur nuwun. Matur nuwun nggih. Wayahe pun saged napa enek niki? Ayo ngeyel. Oh nggih, pun nampa nggih, dereng nggih. Anu, apa niku Kemek-kemek peta. Oh nggih. Satu-satu sunyu. Oh, tak niliki. Oh,